nadyan wujud tembong peksi. Jayanti sae napa sae? Sae. Lho sae. Nanu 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 agawe talining prontong. Mbok anu wae dadi MC bae. Kowe karo jambul apik suaramu lho. Kowe delak payu aku. Alus manis tur merak ati genti Sumar saiki ayo Mar Sumar iki pengen dinyanyike lho gawe lagu lho lembok jijal Sumar iku aja nganti ora udur. Wes wenggon kula lana goleki si podang jenar. Ayo Mbak Putri. Buat si Santo. Jayanti. Kok sawerane diundaki? Kok akeh dhewe kok bagiane. Selawe. Jane 150 lah. Ibu bunga ing ati ku. Nggih, nyandeng bisa dati tombo spesial kantor bakule bakso ingkang sampun pesen telagon podang kuning ya Mas. Dados, buku alat napa wong, Mbak? Derek, aku apa-apa iso. Oh, wong wae nek no. Apa-apa duwe. Wong wae. Oh iya ya saiki ya. Wong, wong, wong. Iso amane ngomah wis ora kerasa. Esok awan
niki kadosi menggalih nopo. Nopo pak? Wet mau dalam?